asale galaksi nomor itu yo. Aduh ya Allahu a'lam. Termasuk Al-Qur'an. Al-Qur'an niku dingentikake bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Jadi di dalam sebuah catatan yang sangat dilindungi kali Gusti Allah. Al-Qur'an. Dan niku nang ndi? Iku nang pusat datane donya. Jadi cara wong saiki jenengane cloud. Cloud atau hard disk. Jadi donya iki ya ono. Hard disk iki ya ono. Dadi isine donya niku programe niku ono. Itu di mana? Fi lauhim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, yo jamaah Muhibbin Gandrung Nabi kang kula hormati, sepuh ini sepuh endi Getis Tambuan Purwodadi, lurah kang kalau hormati, poro lurah, yo hadirin wal hadirat engkang winulya, alhamdulillah. Yo panjenengan sedoyo, jemek-jemek nggih, becek-becek, sesih ngaji, ini termasuk istimewa nih. Udan, becek, sik ngaji. Tapi nek Purwodadi golek kon ra becek ya ora enak. Wong dalane we becek. Nggih, pokoke mengene iki mau peringatan nuzulul Quran kalih khol masyayikh. Masyayikh nambuan. Jadi antarane menungso kali Al-Qur'an niku loro-lorone niku mboten asli mriki. Jadi menungso kali Al-Qur'an niku loro-lorone dudu asli kene. Menungso asline swarga nang ndi ning kono mbuh wae. Pokoke Kanjeng Nabi tau didolanke mrono. Panggonane menungso niku teng langit sapitu asline ngoten. Semono uga Al-Qur'an. Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihil Quran. Kanggo bahasa mudun Quran itu medun. Kira-kira medun itu mengisor atau mendur? Mengisor. Berarti Quran itu ya Quran yang ini asli ini. Menungso niku ya ora kene. Mula menungso niku asale niku bukan dari galaksi yang ini.
Okay. Jadi menungso niku ora saka galaksi sing iki. Galaksi niki niku lak Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Apa sing diceluk Pluto ono ta diceluk Pluto? Ono sing diundang Pluto kok kuwi. Wong itu kok Pluto. Nggih. Dadi mulane Gusti Allah niku nyebut Ardun niku siji ta. Mufrad. Tapi nek langit niku Gusti Allah mesti ngendikake samawat piro-piro lah langit. Napa kok diarani piro-piro langit? Soalnya langit itu gak mek sih siji. Yo sampean kandhane iki perlu ngono. Dadi aja mbok kira langit itu mek situk jabone bumi. Begitu diuber. Uber itu langit itu batasnya nanti. Itu ternyata ono meneh Venus, ono meneh Merkurius. Jadi ini yang dunia ini, yang langit ini. Bumi ini yang sak rahono sak kepel. Jadi sampean ini namek manggoni bunderan buletan sekepel yang ada di ruang angka angkasa. Jadi ojo dikira sampean ini terus manggon ning kene iki anteng ya ora. Bumi ya mobat mabit di angka di angkasa. Nah, sing satu tata surya sak langit niku saiki diarani Bima Sakti. Bima Sakti. Nah, begitu diuber bar Pluto niku entek-entekane napa? Niku ono lubang hitam jadi sing arane. Ono sing arane black hole. Lubang hitam niku menembus embung kok petuk langit piro. Dadi aja mbok kira lah mulane sampean anane. Nabi waktu Isra Mi'raj niku niku melintasi beberapa galaksi. Sampai langit pitu niku posisine wis gak sing roh. Embun nendi kira-kira? Langit pitu nih, langit pitu nengon. Jadi kampungnya malaikat nih. Ibu orang yang gini, mereka ini mengdulan dok, nginguk siapa sih ngerti paten ini dinguk nura, dinguk dok. Neng kampung ini, apa meneh sing jenengan ini sumastawa alal ars, arasnya Gusti Allah nih. Bumbul jaraknya karo bumi wallahu alam, saking ado. Adoi. Bumi dan matahari niku berapa ribu tahun cahaya. Jadi sampeyan ojo mbayangno, donya iki mek sitok tok. Mulane isine macam-macam. Nah sing sak kampung karo awak dhewe saiki iki ya bangsa. Jin ngene ya mengkono kuwi tok. Dadi jin niku ya ora kok ado. Paling adoh ngono ya teko Jupiter ngono paling adoh. Apa meneh wewe ngono iki ming tanggane awak dhewe manggone wit ngono to. Mulane sampeyan ojo wedi karo gendruwo niku iku tanggane awak dhewe ngono kae. Sing senengane ngedeni wong ngaji. Tapi nek sing diwedeni ra wedi ya sungkan dhewe dhek lunga gendruwo. Dadi gendruwo jin iki setan bengenge iki ming ngono. Ping ngono tok. Demlano. Tak menungso niku asale galaksi nomor 7 riko. Adoh ya wallahu alam. Termasuk Al-Qur'an. Al-Qur'an niku dingentikake bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Jadi di dalam sebuah catatan yang sangat dilindungi kali Gusti Allah. Al-Qur'an.
Dan iku nang ndi? Iku nang pusat datane donya. Jadi cara wong saiki jenengane cloud. Cloud atau hard disk. Jadi donya iki ya ono. Hard disk iki ya ono. Dadi isine donya niku programe niku ono. Itu di mana? Fi lauhim mahfuz. Kanjeng Nabi pas Isra Mi'raj itu ya tahu diunggahno. Iki lho pusat datane itu donya. Jadi Al-Qur'an niku fi lauhim mahfuz di dunya mrene. Jadi Qur'an niki ya downloadan. Nah, uripe sampean saiki kan padha to kaya Al-Qur'an. Sampeyan ciklan handphone iki lho, tak kandhani sampean ya. Itu pusat datanya ada di mana? Neng langit ngono. Digelen neng dhuwur satelit. Dadi sampean ciklan handphone, ciklan nopo? Iku soalé sampean berhubungan karo pusat data sing panggonane neng langit jenengane nopo? Provider satelit. Nah, untuk menghubungkan satelit iku handphone sampean dinehi kartu. Nek ora ana kartune, ya ora terhubung karo satelit. Nah, supaya terhubung karo satelit kudu urip. Carane uripno napa? Kei paketan. Nah, mulane sampean aja heran. Sampeyan ngopo ae kartune iku? Iku dicatet kali pusat data. Sampeyan kirim nang koncone, ya ana jejak digitalnya, ya mbayar. Sampeyan peteng-peteng beanan, ya konangan Mas yo gak ana wong ero provider ero. Sampeyan mesti meneng ning jero kamar mandi karo ngising kok. Janjian nyolong yuk. Niku nek dibuka niku ne oh ana. Lah sampean nek ora duwe paketan tetep iso berhubungan karo liyane telepon gak napa carane nek ora di paketan golek wifi gratis. Gratisan. Neng ndi? Neng wa warung.co.id. Saiki yang ngira kan dari sampean. Lha iku ku bukti ne sampean ana paketane, ana apa. Apa iso kirim ngono kirim ngono. Nah, Al-Qur'ane ning ndi posisine? Ning la. Nang ning Lauhil Mahfudz. Lauhil Mahfudz iku nek cara wong Yahudi diarani Tabut Sulaiman. Cara wong Yunani diarani Kotak Pandora pusat data. Lah nek cara wong Jepang Kantong Doraemon. Pusat segalanya ono lho ki. Al-Qur'an itu kok ngono. Mulane Qur'an niku catatan-catatan kehidupan yang berasal dari Lauhil Mahfudz. Lan sampeyan aja kaget. Jadi Qur'an niku persis kaya sesuatu yang berhubungan dengan satelit data napa mawon. Sing sampean download iki. Iku nek ben gak diwaca wong nggih ya. Handphone cek gak diwaca. Sampean duwe downloadan hubungan karo satelit cek gak diwaca wong, iku di password ya ta. Password itu hanya menerima huruf. Sampean menerima huruf arep bentuknya lafat kalam atau kalimat ora penting pokoknya ngelebok noku huruf dan hurufnya ora sak senengnya pokoknya wong iku password kok. Nah iku datane sampean misalnya sampean gawe data ngono iku di password 12756 ya karepmu pokoknya karepe sing gawe. Nah mulane sampean aja gumun. Quran itu wong pancene produk hard disk gede pusat data mulai medun ya dipas password
pas wete ya huruf tok mulane Quran sampe ono jogumun ono alif lam lamim ono nun kaf ha ya ain sad alif lam ra nek gak iso maca iler de kadang awak dhewe mikir lha iki lho kanggo menungso karena Gusti Allah piye to kok iso ono ayat sing gak iso dipahami karo menungso. Tenggon tafsir nameng Allahu a'lamu bimura di meng Gusti Allah sing ngerti karepe. Dadi mulakno ulama-ulama mbiyen niku sampe gawe jenengane nek cara cah saiki jenenge coding. Rungokno iki. Sik ro coding. Lho la coding iku cara mbiyen niku abjadun awa wazun. Sampai ono kitab Imam Ghazali ketika pengen memahami gawe kitab coding judul kitab Al Aufaq. Ono kitab coding jenengane Mambau Usulul Hikmah. Ono kitab coding jenengane Syamsul Ma'arif. Ono kitab coding judulnya Jalja. Kitab coding itu selesai. Mulane wong iku gak ngerti Quran iso maca ning jeroane Al-Qur'an. Jeroane kalamullah iku gak gampang dipahami nek gak ngerti coding. Lah ya iki cah sekolah iku tu ngerti. Oh, tak jak ngaji sampean cero. Unjuk geting ku meneh. Temen ku kek ono lagu ya nafsu ti, ya nafsu ti, ya nafsu ti. Gue kayak aku seneng, paling seneng lagu selawatan. Ya nafsu ti, ya nafsu ti, ya nafsu ti. Seneng gak? Lu gak mau apa? Ono musik, ono gendirone kok gak joget ya elah. Beneng ono gendirone, ono musik, ya kudu ngene-ngene. Ora apa-apa arepmu. Los. Ono sing larang nek arep gak joget ya aja dikeki musik aja dikeki son kaya wong biyen ngene marhaban ngono ae lho ono tung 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 kok ngene gak oleh piye arep ngene gak oleh oleh ae pokoke selawatan ini wis nganggo musik nganggo son joget ngene los. Dere iya kan langsung. Nafsu ti. Nek dilarang ngono aja kei musik, wis meneng ngono ae. Dere ya mbok ngantuk mbok turu bongkol cek. Sing penting nek gak oleh jedung-jedung. Nek kalau joget ya aja dikei musik. Ngono anggere musik lu pasti ngene. Oh menungso kene ana swara mesti obah. Aja meneh musik ana krusek ngono. Iya. Dong ora ora repot. Aman terusno Kanjeng Nabi. Joget wis kelase sampean kelas joget wis joget. Lho. Iki lho, dicak aja. Dadi mulane Al-Qur'an niku kok ana kaf ha ya ain sad yo kan sing ero. Iki soal iki pas wete. Soale apa? Itu berangkat dari pusat datane Gusti Allah jenenge Lauhil Mahfudz panggonane nanti wallahu alam dhuwur pemancare ning kawana langit. Iku mulane lah menungso iku endi? Menungso ya kok kono, sampeyan mau ni ning kono. Mulane menungso niku disebutke fan fukhruh. Maka ditiupkanlah ruh. Nah, saat durunge menungso ditiup ruhnya, iku diregister nek cara saiki. Diregister teng pundi? Teng Lauhil Mahfudz didaftar sik ning kono. Alastu bi rabbikum? Kowe lali ora sesuk nek wis medhun rono, nek aku Gusti Allahmu. Ruh niku jawab, qalu bala syahidan ge ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan pangeran paketan rezekine sakmene jodone iki umure sakmene
sami ini nek paketan entek dik rampung. Lemula malaikat itu nek goleki menungso ora perlu angel-angel, goleki ning pusat data langsung Sherlock rampung sampean. Jadi sampean arep melayu nanti karo malaikat arep goleki Pluto ngono digoleki di Sherlock ngono ae. Sherlock langsung kik ngus i ngono ambo sampean lakek ngising akeh mulane sing hati-hati aja ngasi nglakoni elek engko napas elek pas di Sherlock rumolo mulai kan di off ngono programe kik ngono entek lho wis sembrono lho mulane menungso iku nglakoni napa mawon ya nglakoni apa ae kecatet soalnya nopo menungso niku duwe kartu memori jenenge nyawa kelakuane sampean arep nglakoni apa tangan nglakoni apa mata nglakoni apa niku dicatet kali dilebokno memo persis koyo handphone niku koyo syuting niki iki lak delok kula niki lah. Niku sing dijing disawang kare handphone niki. Niki direkam teng memo, disimpen teng memori. Engko tibake sampean mangkel ngono, rampung handphone elek. Banting ae. Banting ajur iki handphone. Selagi memorine isih ono, rekamane isih ono. Mula sampean aja gumun. Berhubung sampean niku duwe nyawa, duwe kartu. Sampean nglakoni apa iku? Iku memori nih ngerekam lirik wedok ngerekamane ono mulane menungso iku nek iso aja ngasih rekamane elek aja ngasih elek rekamane nek wong rekamane elek sesone diputer karo Gusti Allah lho kok elek tok metune gambare kok ngene dingkik wong adus mendem ngene iki rekamane elek print out begitu elek ya ora munggah kelas minggo rono ngono nrimo print out iki jene mlane menungsi kok sing apik memorimu iku sing kok rekam lha wong iku nek memorine pengen apik nafsune aja gedhe ge gedhe aja nesuan sebab napa kulo nafsin apa innan nafsa lamaratum bisu jadi nafsu itu mesti ngejak nang lu sebab nopo sebab memori ini sampean jenengene nyawa iku dilebokno ke kesing diwadahi rogo nah rogo niki panggonane nafsu sebab rogo niki asale teko donya teko pundi teko telo teko jagung teko gedang sing dipangan wong tuwa bar ngono wong tuwane gawe sampean dadi saripatine panganane wong tuwa jenengane nutfah iku sing dadi raga lah nek wis dadi raga petang sasi sekumpal daging diparingi nyawa nyawa manggonane ning jero rogo handphone diiseni kartu handphone bagian delok donya rogo bagian dolek donya mulakno rogo niki senengane ya golek donya asale donya gedene sebab donya mula wateke rogo watek donya mula tangan ya wateke ya donya tangane cah lanang anger weruh pipi pengin ji wis kabeh tangan lurah ya padha tangane gandrung nabi ya padha donya sing bedakno nameng rime tok ya insyaallah sing nang kene iki rime cakram ngono to dadi ini arep recet ngono mandeg lah nek ngene-ngene kan rem tromol dadi kampase setengah entek kapas kanibal. Lha mulane menungso niku. Lha mulane ulane iki termasuk piye carane?
ben rekamane kuwi apik. Mula nafsune menungso dikongkon nahan supaya napa nek nafsune kendho wong iku rekamane apik mripat nek emosian ana tanggane tuku TV ngono wah kredit rekamane kredit tapi nek sampean nafsune wis kendho atire apik ana tanggane tuku TV alhamdulillah rekamane alhamdulillah dalilang nek wong isih emosian metiti wis ndelok oh wedhus iku akhire rekamane rekaman wa wedhus begitu sesuk diputer ning ngarepe pangeran menungso kok jero atine ana weduse wedhus diundang rene dus nggih ya Allah enten napa kok kono ana ning atine wong iki ngopo tiyang niku nggih Gusti kula mboten trima lha napa biyen kula dituduh nyolong sendal karo tiyang niku. Nah kok iso? Lah nggih wong sendal ilang kok diarani kula. Pak Tedheke ya ngerti gak ana wedhus kok nyolong sendal. Lumun lu rekamane iki apik terus. Bojo lemu ngono. Nek nafsune gedhe emosian urung dikendalikan, bojomu drem. Ya rekamane ya drem. Tapi nek wong kok nafsune wis enteng, apik bojo lemu, alhamdulillah. Lila keranjangku kita iseni bola balik yang blenduk lur. Ujung ngorok ono. Nek wong emosian nafsu ora dikendalekno. Wah radio rusak lur. Rekamane radio rusak. Tapi nek wong wis nafsu wis kendu apik. Ujune ngorok alhamdulillah tanpa tak tiliki aku sik krungu sik ngerti bojoku sik u. Sik urip lur. Rekamane gak tau sing elek. Mula wong iki kok kon poso iku ben napa to? Ben rekamane ya. Apik mulane wong nek nafsune wis apik kendho ndelok pitik munggah masjid alhamdulillah. Iku. Alhamdulillah pitik munggah masjid pinter ya urung nelek. Begitu nelek jerot alhamdulillah santriku iso praktek thaharah ngresi telek kok dhuwur Mas masjid. Lha mulane nafsu niku aja sembrono sampean. Ngejake elek tok. Aja meneh nafsu ning kon barang haram. Nafsu nang barang halal lho nek sampean toto dadi elek. Wong purwa dadi merantau ning Jakarta. Wadane ning kono iki kewangen apa sate kebu. Ya Allah, aku nek mulih nang purwa dadi titenono aku. Akor nyate kebu sampai mencret nih. Wis mbayangno sate kebu ini wis ngiler. Sampai akhirnya mulih tenan bayangno sate kebu dilala warung sate kebu niku tutup. Golek rono tutup meneh. Golek rono tutup. Akhirnya kangen sate kebu niku sampai mbayangno watu ndelok watu kaya ndelok sate kebu. Dilalah dolan nang ngene Pak Bupati disuguh sate ke kebu halal nopo halal halal wong panjenengan disuguh halal akhirnya bareng disuguh sate kebu Pak Bupati didahar plek enake sampe tercep-tercep kok rasane seprit ngono enak ngono ya Allah enake sate kebu yo bareng sesuke dolan nang ngene Pak Lu Lurah sungguh meneh sate ke kebu. Monggo jari Pak Lurah. Wong wis gak kepengin wis keturutan gone Pak Bupati, akhirnya disuguh sate kebu ya ora patek semangat. Monggo wis gak kak, boten. Wis tejajal. Akhire dipaksa wong tipe akhire dipangan bareng dipangan. Wong wis gak patek kepengin akhire nopo? Enak geingi. Wah, ternyata enak sate keingi. Begitu sampean muni enak keingi, blaen sampean. Sampean ribut karo Gusti Allah. Wong dino iki didumi sing iki kok cek gak trimo mbayangno sing wingi la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Lho iki nafsu kula ati-ati. Lha mulo nafsu kan mulono cung ya. Latihan poso-poso. Poso supaya napa rekamanmu apik ajar rekaman apik
soalnya rogo niki yang golek rekaman apik niku gak gampang, soalnya senengane itu dunyo. Nah nyowo wong pancene teko langit kono, mulo seluruh produk langit nyowo niku seneng salat niku kok kono donlutan niku wong nabi dikokor salat itu diunggahno ning langit pitu. Semono uga Al-Qur'an kok langit pitu. Mulane menungso niku nek dijak salat ya seneng, mulane aja kaget nek krungu salat Allahu Akbar Allahu Akbar matek pengin salat. Tapi bokong iki kan donya. Ngusik motone wis mulai ngantuk. Sampai kiai ini robana ya robana urung teko patarom sampai ngono patarom waruh gak teko-teko akhirnya wis kepegelen ngenteni ombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Warung wis dinteni setengah jam, sak jam gak teko-teko, kiai ne ngamuk. Diuruki anjangan, jangan lek jeruan ra teko. Lho, iku menungso, padahal mau ku ya kepengin salat wong panjenengan nyowo niku seneng dijak nyembah Gusti Allah. Tapi akhirnya tetap budal al-usallim. Allahu akbar. Sampai ini wajah tuh wajah. Tapi wong moto niku donya begitu melek ya lali Gusti Allah, matane ndelok sarung bolong, lho sarungku bolong, kuping ya gak kelem sembahyang wong niki donya ana ting-ting bakso ana grata-grata ya Allah gabahku udanan niku sampeyan aja gumun wong iki donya. Allah akimau coba mangat ya tani kena imam anyaran bismillahirrahmanirrahim subhanallah rabbikal a'la alladzi khalaqa fazawwa suwe iki tenan bongkong imami kok ngene selak kudu ngising iki lho. Ya sing donya ya tetep mau. Lah mulane sampeyan aja kaget sembayang bahkan wis sujud lho isih eling wedhus. Soale donya mulane jare Gusti Allah ya wis ta lah. Dene wong panjenengan sembayang nek karo aku ya syukur, dene gak karo yakin aku weruh sira. Mulane sembayange kuwi eneng sing penting lakonono. Rumangsa diawasi Gusti Allah. Mulane krungu bakso ya gak apa-apa, tapi aja lali nek disawang Allah. Mula aja pisan-pisan krungu bakso terus rong mangkok Pak, nu gak oleh. Ini enteng ka'anna katarohu fa illam takun tarohu fa innahu yaroka. Lha iku donya. Lha padahal sesuk nyawa niki dikongkonmu mulih innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Untuk apa? Di print out. Memorimu diputer meneh karo Gusti Allah ning ngono. Mulane sampeyan aja heran, menungso iki persis kaya pari iki lho. Pari niku sing dinteni sing nandur apa? Beras ditandur ngono wis ben arep mbok pupuk nganggo apa terserah, pokoke iku sing penting panen beras. Begitu panen wite diguwak, nanti pangan sapi diobong, pecah kulite mbok digawe ngobong boto, sing digoleki beras. Begitu berasnya iku dilebokno laboratorium, mbok sampean ora perlu weruh wite neng ndi, mesti konangan organik atau bukan organik. Mbok sesuk awake sampean wis diguwak nanti, mbok kecemplung kali, mbok dipendem, mbok diobong, ora ana urusan sebab memorine tetap mencatat seluruh kegiatan kehidupane rogo. Mulo sampean hati-hati nek iso rekamanmu sing apik mulo diulang po. Poso lho. Lah mulane supaya rekamane sing apik ya wong menungso niku barang teko kono. Mulo sing apik niku wacanen Al-Qur
Al-Qur'an. Apik-apik menungso niku sing maca Qur'an lan sing mulang Al-Qur'an. Mulano programe donya niku sing paling pas niku ya kokono. Nyawa wong kokono panganane ya teko kokono. Sing kokono apa? Sembayang. Lho sembayange kokono, mula nyawa sebab produk langit, mula asupan terbaiknya ya sembayang produk langit. Wacanan sing paling apik ya sing teko kono jenenge Al-Qur'an. Mula ana sampeyan tak ketak titik wacan. Nek sak Qur'an kepegelen Yasin. Nek Yasin is kepegelen ya Kulhu. Nek kulhu kok isek koken, nek diceluk bojone jawaben nun, nun kudu gak apa-apa. Dimulakno Qur'an iki ojo ngasi wong kok ora duwe Qur'an sebab Qur'an niku saka kono. Nggih. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Sing jaga iku Gusti Allah. Mula sampean nek kepengin dijaga Gusti Allah melu njaga Qur'an. Syukur sampean grosir. Nek grosir berarti 30 juz digowo ka. Kabeh niku grosir. Tapi nek sampean ngecer ya monggo, tokone akeh kok cilik-cilik toko eceran. Nek ngecer Yasin jenenge Yasin. Nah, ngecer Kulhu jenenge tahli. Alilan. Nek ngecer suwuk loro untu semilai Rohman Rohim. Lan aku dunduwe mlono kiai-kiai miris tukang gelut lah kei ida patos tum jabarin. Nek sampean stres bojone minggat dicekeli innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nek bojone cerewet cekeli sumum bukmun umyum paum la. Ya lu cepet duwe. Aja kasih wong gak duwe Qur'an soalnya sesuk merono di print out iku duwono. Nek gak iso maca sing sregep ngrungokno wong ngaji Qur'an takon di Qur'anmu boten iso maca ya Allah ngene ndi tau ngrungokno speakermu niku Qur'an itu kupinge oh ya kupinge ono Qur'an lha iki memulane Qur'an niku ya Qur'an niku isine donya niku wonten kabeh teng mriku wong Qur'an niku downloadan teko kono untuk Qur'an niku browsingan di program sing teko kono mulai di password. Ono ATM sampean masih isine duwe akeh nek passworde gak kecekel yo gak iso metu duwe la Qur'an yo ono passworde ono codinge mulane beberapa ulama dulu belajar coding dari Al-Qur'an ya lagi lah menungso nopo menungso kok iso ndongakno wong nang mbah buyut nang nopo. Soalnya menungso niku duwe kartu niku wau duwe nyawa sing terhubung karo lauhil mahfud. Mulane sampean para wali-wali niku niku iso macem-macem. Soalnya paketane gedhe. Dan paketane gedhe niku wali, nabi niku paketane gedhe. Wong download. Carane download qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala takzanu. Mulane Sunan Kalijaga download iku program iku 3 taun ngeten ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ning pinggir kali download niku Kanjeng Nabi 15 taun teng Gua Khira downloadane Al-Qur'an. Sunan Geseng 3 taun Purwodadi gudange wong tukang download biyen niku Ki Ageng Sela Bundan Gejawan niku downloadane akeh-akeh. Mulane wali-wali niku paketane gedhe. Lah sampeyan dijak download golek paketan gak tahu kuat. Lah gek download ya Allah ya Allah ya Allah. Turu listrike mate. Mulane sampeyan iki pakete cilik-cilik. Ya Allah ya Allah ya Allah. Tapi senengane kirim gambar, kirim fatihah, kirim donga, kirim macam-macam mbah buyut. Lah mung paketanmu semono kok kirim data. Ya loading gak tutuk-tutuk, muter ngene. Mulane supaya paketane meskipun gak duwe paketan ning cepet loadinge golek wifi gratis. Wifi ne sapa? Wifi ne Nabi karo wifi ne wah
wali. Carane piye? Nek mau .co.id, nek iki ila hadro, hadroti ila ruhi. Lah mulane sampean iki arep kirim donga nang Mbak Buyute, loadingmu suwe. Wong arep dijak golek paketane. Alah ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lejeng, kringgingan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alah, suwene. Tapi bendino gawe kegiatan kirim doa, istighosah, nyadran. Hele lodengmu suwe. Mulano akhire kali para kiai diulang ayo golek wifi gratis. San wifi ne sapa? Wifi ne Kanjeng Nabi ila hadratin Nabiyil Mus Tofa wa ila jamil anbiya wal mursalin wal ulama wa syuhada wa salihin wa ila jami aulia illa min al masyariq ila magharibi fi barriya wa bakhriha wa khususan sultanul awliya Syekh Abdul Qadir Al Jilani radhiyallahu an wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa khususan ila jami'il masyayikh jetis Nambuan Purwodadi kulhum ajma'in Al-Fatihah. Nek kepengin tambahi khususon ila ruhi Pakde Wadul Fatihah. Iku langsung nganggo wifi ne Nabi langsung bet kebagian ka ape. Ono sing opo donga kok Fatihah ditum sak donya. Apa ya tutuk? Ya iki wong iki ra ngerti teknologi wae. Bayi pikir ngerti sampai jajal praktekin neng di contoh nih delok balbalan nih uang si cicok sing delok piala dunia neng Qatar nyutingin nih sampai turun neng Omara perlu rono di syuting uang siji diunggah no satelit langsung nganggu wifi nih satelit dibagi sak donya jenenge siaran langsung bagiane podo jame podo sing penting duweti TV mulane ana wong ra percaya donga iso dibagi wong iku mesti gak duwe TV ta kan. Iki jenenge teknologi. Lha iku teknologi kuno. Mula sampeyan aja kaget napa wali-wali kok ngerti atine wong. Ya ngerti wong paketane gedhe sampeyan diretas. Mangkel ngono dihack sampeyan. Mulane sampeyan macam-macam karo wali dihek langsung gendeng sampean. Langsung blank. Langsung longa-longo kaya kartu kisenan data kegedhen. Paketane mek 2 giga diisi 5 giga ya langsung jebol. Longa-longone dipake sing rada gedhe meneh put ngono. Langsung cek ngono disan santet. Dadi anak muda kudu paham iki teknologi kuno. Jadi urung ana coding, urung ana download pusat data di langit. Islam wis ngulangi tentang pusat data di atas langit jenenge apa? Lauhil Mahfudz. Mulane iblis nginguk nek ana gak iso wong di password. Masih Al-Qur'an dibuka karo jin diwolak-walik setan molak-malik kepengin ngerti Qur'an. Ya ora ngerti wong dek karo password. Passworde Alif Lam Mim apa wong sing menungso wae karo akhir kadang nek kaisa ya kemau Alif Lam Ra akhir di iler kahaya asor itu orang ngerti persis kok password mau berupa lafat mau berupa kalam mau berupa isim jamit itu apa karepmu. Terus coding ini, lalu itu melalui Quran, lalu kenapa? Itu produk langit, downloadan, nanti dia di password. Lalu sampai anu, melalui macam Quran ini, coba gak mau wajah password deh. Wah, gak penting ya, Alif Lam Mim, mau gak ngerti karepe. Oh, contel. Lalu ini dunia. Lalu melalui menungso-menungso kayak awak dewi, sesok dibalik norono. Dikomu enggak, ya dipanen. Nek pari mau sing manen menungso sing nandur menungso. Tapi nek menungso dipanen molo ikat. Carane mau ya di sirlok ngono tok. Pluto sirlok ngono. Yumin sirlok ngono.
konangan KPR Melayu nanti wong desamu sing kaya ngene ndelesep iki ngono tak gawe GPS yo tutuk ning kene kok padha liya pale ya geser titik-titik saithik ngono iku konangan mangkane saiki zaman iki teknologi masa lalu zamane perubahannya cepatnya luar biasa. Lah saiki donya iki lagi ngene iki tok. Iki durung apa-apa. Iki lagi donya dengan teknologi pengetahuan di sekitar bumi tok urung rampung. Lah sampeyan ojo bayangno kiamat tuh ojo bayangno. Iki teknologine menungso niki lagi ning bumi urung rampung. Jadi kehidupan dunia ini sik dawane sik ora umum entah berapa ribu tahun lagi. Wong iki rung rampung kok. Ya Allah, zaman lho. Iki lho gunane kembang selain dihias itu apa manfaatnya? Urung sing ngero. Sing gak dingerteni paling kunir, maring laos, mencret godhong jambu. Yang masih berserak iku sing sampean gak urung ngero, masyaallah akeh gak ora umum. Nanti saiki nek meng teknologi dino iki ngene ae sik ora ngopo sik ecek-ecek. Padahal koyoke dino iki teknologi sudah begitu maju ya. Padahal 20 tahun ngene tak iki teknologi iki gak urung ana apa-apane iki sik donya iki. Gek ngene tok urung ana apa-apane. Esuk iki sampean iso dikirim karo teknologi. Ngono. Sik mbiyen jenengane apa iki? Teleportasi. Sesuk sampean iso iki dikirim ngono. Saiki kan gek paket tok sing dikirim. Sesuk menungso iki teleportasi dicrung ngono iso, lebokno kotak prung ngono iso tekan. Esuk iki tenono lak tekan ngono iki. Biyen sing iso mabur nek ra ndek kanca jin ora iso mabur. Nek gati kanca mulai kan gak iso mabur. Saiki tuku tiket pesawat mah mabur. Lho kula mau awan wis ning Jakarta kok. Lu mambengi ning Jakarta, iki mau ning Jakarta isian. Ya mene tekan kene. 20 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu Jakarta kene mencret sampean melaku sikil. Saiki crung ngono tok. 20 tahun yang lalu sampean pengin weru Afrika. Niku nek gak ndelok flora dan fauna gak ro. Ngenteni kucing ndelok ngenteni flora dan fauna. Wis ngono dinteni sedina sing metu Pak Harmoko biyen. Ya saiki anggere duwe handphone iki mek ngene tok sakane sampean delok donyane. Klik ngono tok. Iki metu sampean ngetik apa? Metu. Kucing Afrika, metu. Sampean iseng bokong India, metu. Iki nang kene ana kabeh sampean golek apa? Iyen wong wedok ngene iki nek dandan bingungi. Nek ning salon gak iso dandan. Saiki make up artis ning jero kene iki ono. Wis wong purwa dadi biasane masak kodhok. Iku ta suwike. Ngerti-ngerti bojone teko alas nggawa trenggiling. Dik masak trenggiling, ora perlu bingung. Buka iki saiki cara tutorial masak trenggiling metu. Mulane kursusan yo entek saiki lho. Percepatan ini dunia ini sama aja bayangin aja longa-longa dunia kamu ini banternya orang umum tidak aja aku ini kebanteran dunia ini akhirnya ben gak melu dunia ini sing banter cek gak mumet mendem akhirnya ini ya supaya apa? Ini dulu barang banter cek gak kaget ini orang bintu yang ini dunia kamu cepet saya ini. Biar nih lo sampean sa umur umur kiai kiai neng Arab nih gini sa umur nih. Nih gue nek kangen lah nulis surat nih tuku kertas warnane pink tintanya biru tulis nih warna kertas apa bau kertasnya itu mambune mawar rojok ngasih keliru mambu melati gendruwo untukmu kekasihku ngono mesti pinter biar. Di saat malam-malam seperti ini setelah kepergianmu di rantau, entah kenapa kerinduanku seperti membuncah di kepalaku sampai darahku serasa sampai di ubun-ubun. Dan setiap melihat bayang-bayang sesuatu, aku seperti melihat bayang-bayangmu. Rindu kekasihku.
perih. Seperti kata penyair, kau tusuk di sana, berdarah di sini. Macam-macam, tapi kerinduan yang menyakitkan ini harus kita lalui demi masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti. Lho iku mesti kabeh tau ngalami sing tuwek-tuwek. Taman takoni. Angin semilir berbisik namamu di telingaku. Dan aku pun tahu kau pun merindukanku malam hari ini. Karena bulan berkata, kau dan aku sedang duduk berdua di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, ku tunggu kepulanganmu. Entah sampai kapanpun aku akan merindu. Milir angin diiringi lagu Tommy Cipisa, mengingatkanku padamu di batas kota. Terakhir aku mengini 4x4, 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Nah telepon amplop, gitu. Golek perangko didilat template no. Yang ini kisah ini kalau Pak Pos hilang. Jadi zaman jangan mbok kira dunia ini cepet teura umum. Biyen duwe anak ayu seneng anggar bocah apel cegat ngarepe lawang anak sapa kon. Nyawa omahmu dicung. Gaweanmu apa saiki? Saiki cegat ngarep lawang wis gak kanggo anak video call. Halo sayang. Kangen titik. Ngono tok. Spread dikirim tulisane titik tulisane gak akeh. Ming mah mah mah. Lenge. Wis sesuk iki tenan, sesuk sing tuwek-tuwek lak guyu ngono. Sing tuwek-tuwek iki sesuk. Riyo mbiyen ya Allah sampai ngapalno kita. Sungkem dalem. Ngaturakan sedaya kelepatan kula. Pinter-pinter dawa iku ngapalno kliru ditapuk. Saiki le, mek kirim WA tok gambar. Ngene ndak. Selamat hari raya Idul Fitri 00. Cerake wong saiki. Iki dunyo cepete ora umum makano jin yo pensiun kiai prei biyen kiai sing duwe ilmu pelet ngono wah santrine awake njaluk makabayai yen pelet saiki lagi sunamat iki jarku jaran goyang gek poso telung dino urung nyantol kalah dhisik karo sing duwe Avanza wis kalah banter banser iki biyen nek duwe ilmu nempiling wong semaput gagah nek mlaku ngene saiki ilmu tempiling semaput kok duwe kere ya nomo nempiling wong iki 20 juta saiki mulane sampe nek pengen golek dhuwit karo njaluk tempiling karo kantor polisi oleh 20 juta lho iki donya cepet tenge ta tukang foto saiki ngerti-ngerti gak ono soalnya apa kabeh pun duwe foto sing donya dadi cepet aman kira mall-mall iku saiki isek dhuk gak lho sik laris megap-megap lho mall sing gede-gede diajar karo bisnis online lu anakku niku lho anak kula nggih umur piro iku 13 tahun nih. Iku nek blonjo ning Kanada nggih online sing dituku niku rego 7000 apa benik ngono tok ya apa meneh teko Cina ya Allah kerokan geger ngene iki kukur-kukur geger iku teko Cina kono nang pira anake duwe kene ngono 3500 lho ya kaya iku ongkose kirim lho pira meneh kelakon donya saiki kan sampe ono jogumun menungsone cepet wingi ono penyakit ya cepet jenenge corona saiki apa aman karo dunyo iki cepete raum iki durung apa-apa wong iki lagi pengetahuan bumi lha sesuk iku ditenono ono menungso niku sing duwe pengetahuan yang sanggup menembus langit-langit gaenane Gusti Allah iku ono tekan sesuk iki saiki wong iki durung sik lagi dunyo tok sapa kuwi jenenge ulul albab inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil li ulil albab dadi ono menungso jeneng ulil albab sesuk iku apa weruh nek wong samawat ardi was sama watan pira-pira langit wujude sapa alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim
wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila. Wis ora ana sing sia-sia ya Allah, kok iso muni ora ana sing sia-sia soalé kabeh sudah diteliti. Lah saiki rung rampung. Cuman kok nek wis rampung diteliti kabeh terus kia kiamat mulane kiamat iki sik suwe wong urung rampung, ulul albab rung rampung neliti lho. Dunya arepe Gusti Allah gawe tengu sik rung ero. Arepe Gusti Allah gawe wereng sik rung ero. Urung-urung kabeh parep Gusti Allah pitik ngono wis ero tapi pedes ero tapi tengu tinggi ngono iki gak ero. Apa sih karepe Gusti Allah gawe laron? Nek urung-urung laron itu kandungannya apa kek turung ero. Lha iku sesuk iku kebuka kabeh jenengane ulul albab. Dadi sampeyan ono kiamat sik suwe sik suwe sik suwe. Wong dunya sik urung kebuka kabeh kok. Tetap kiamate tergantung Indonesia. Soalnya Indonesia ini aneka ragam nabati dan hayati seluruh dunia paling akeh Indonesia mulano wong Arab ono ora pati akeh bakas kewan paling wedhus paling unta ning kene tekan garangan tekan luwak tekan trenggiling kucing bekicot. Lembaga demit neng Arab pun ya paling jin setan neng kene kolorijo suster ngesot kampung penari gedruk lah macam-macam deh. Ini gua sesuatu tekan tadi hari ini gitu teknologi Al-Quran neng dunia ini saya aja kurang apa-apa tapi sesuatu tekan. Biyen sampean ra mbayangno to antri ning wartel. Ngerti-ngerti saiki ning jero kamar iso telepon. Biyen nek gawe nang mading maca koran ora iso, tuku koran. Saiki internet bebas merdeka. Sing penting duwe paket. Paketan iki donya iki cepete mboten umum. Biyen nek tandur nek ra golek tangga ora dadi. Saiki nganggo kombi ngono rampung. Panen rampung traktor rampung sesuk iku mupuk pari nganggo drone ditenono. Tekan iku delok eneh mupuk pari nganggo drone iki delok eneh ngene nek kok pinggir ngene. Ngono. Ngarit sesuk nganggo drone wis iso di remote ngene. Lah kene isih manual ning Jepang wis nganggo remote ngarit iku. Paneng kene gelut iki isih nganggo kepru-kepruan Ukraina wis nganggo remote ngene tok. Paling saiki sing urung nganggo remote mung garek mercon ngono dok wadok ngono tok. Wis iso. Saiki mic wis ra nganggo kabel wis di bluetooth. Sing biyen niku donga suwuk iku kan bluetooth iku. Ha iki ngene saiki kabel ngene iki. Wis iso sone sing ngene. Lemula anu zaman hati-hati dunia ini percepatan itu Al-Quran itu ngerti gak dan semua ada di situ memang sama karena gak ngerti password password ini karena ini loh jadi mula anu menungso itu berhubungan dengan Mbak Buyut gampang wong itu onlinean wifi wifi nopo wifi tawas tawasul kartu itu walaupun wis mati bisa dikirimi pul pulsa mulana masih wong mati iso dikirim itu donga aja dikira handphone sing urip tok sing iso dikirimi pulsa handphone mati kirimi pulsa urip mek kartu tok nipli kirimi pulsa kirimi paketan ditompo engko urip mana nek dikei handphone sampean sesuk ya urip meneh nek dikei dikei rogo lah rogone nendi ya tukul meneh sekonyo nyawa sampean golek wit salak ning biji salak ya pek kiamat ya ora ketemu coba uncalno ning sawang kula tukul wit salak sampean golek wit pari ning jero gabah ora bakal ketemu tapi uncalno ning sawang kula tukul pari ayo sampean golek wit klopo ning jero degan ning jero klopo ora bakal ketemu ana glugune uncalno ngisor wit ngisor lemah ngono lak tukul klopo dadi sampean ojo gumun nyawamu saiki sesuk mati diobong ora penting sesuk roh nyawane diuncalno karo Gusti Allah ngene tukul roh rogo sampean mangan salak kethak-kethak kentose iki ndiwite ora metu uncalno lak tukul cit ngene tukul
Jadi sampean saiki misale kok urus nyawane wis dipisah karo raga, diobong sing mati kobong mati ora penting raga lho. Sesuk le Gusti Allah pengen nukul meneh, tukulno meneh, diudani sperma 40 dino tukul, tukul petungul petungul lho metu meneh. Aduh, mate watasyadu arjuluhum, sikil dadi saksi, tangan dadi saksi. Print OT metu, nek print OT apik topo nganggo tangan tengen, nek print OT abang kabeh ditikel nganggo tangan ki. Iwo, mayo no print OT apik lebono swarga, print OT elek lebone neraka. Mula ana sing sregep nglakoni apik supaya sing elek dibusek karo apik wa bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Mula faat bisa ya telah asana tutu tono elek nganggu singa apa supaya dibusak ini gimana sing bau belul belul liur apa apa waya selawatan te teko wene ngon waya poso po poso ngubar poso beling mana pai poso poso mana rakuat poso melu buko mulano kadang gak melu poso melu rio Riyoyo gak melu poso melu riyoyo melu ngecet omah lu ngono lho ya apa poso sempeting meniki poso sempeting poso niku gak mangan gak ngombe gak dolanan bu ujo sing ngono tok kalau mangan sampean tapi nek kowe pengin es degan tuku wo batal poso ya ora wong mung tuku es degan tok kok batal apa tuh kue segan yang batal no gak datak rakuat ngempet pengen ngombe oh coba ombe dike kemu tok segan kemu puh rapopo sementing orang bablas samburunya kindil-kindil niku batasnya lambe niku goroan niku lak kindil-kindil jaman mangapa lak kindil-kindil niku niku nih sak ngarepe gak popo sing batal niku samburi buri nih mula poso niku sikatan oh oleh ngicipi panganan oleh sing gak oleh itu mlebu sak mburine kintil kin kintil niku ora oleh ngerokok oleh aja mlebu sak mburine kintil kin ngono tok mulane poso niku ngemut permen lollipop oleh sing ora oleh niku mlebu sak mburine kintil kin enak kewayangan gawe es teh ini metu-metu poso lha kowe ngopo ngombe ora kok mek kemutok dengan ke poso niku batasnya niku niku sing ra oleh niku malah ngentut neng mbah banyu soalnya begitu ngentut silite buka put banyu nih mbah lebu lah iku malah batal poso nih dengar lho kang lalu tak ada ini wai poso poso wai sembayang sembayang wai ndablek ndablek wong jenenge menungso apik terus yo gak iso elek terus yo gak iso lho ngene wai selawatan selawatan saking senenge joget joget to nggih jadi kuwi dadi menungsa niku sesuk mulih rono mbah-mbahe panjenengan sing didongakno wae iku ya padha wis ning kono sebudal menuju lah langit mulane wong mati iki panganane ya donga wacan Quran lamun dikirimi sego panganan dhewe supaya dadi sedekah to niki dadi mlano enggak menyawane menungso kaya wedhus ngene gak apa-apa sing kene entek ngene gak mule maneh balik nang langit ora langit niki antara langit nang sore arasi Gusti Allah mriku aduh mulane sampean jo kaget demit bareng ngono kampunge mengkene tok wae niku lho mulane jadi sampean pengin sinau Al-Qur'an sampean mesti ngerti rahasiane donya wong Quran niku panjen programe ndo donya. Ming cuman sampean ora ngerti pas wete kadang. Karo pas wete dadine ya ruwe ya. Padha iki diwaca megelno ae. Ndengono tapi nek sampean ora pas wete. Nek kecekel pas wete wong wedok ayu kaya apa wacana Inna min Sulaimana I love you. Watu sak piro atose nek sampean ngerti pas weti wacana idza batastum batastum jabarin tetep jebol irik sak piro kuwate jegok nek sampean ngerti pas weti wacana sumum bukmun mesti mingkem
gunung arep mbledhes lho diwacakno la anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aita khasyam mutasaddian min khasyatillah mampet. Ngono mlakno wong biyen donya ini diwacakno Quran meberes. Wong uteke mengsle, urate mlengse, sampe nek ngerti pas wete wacakno awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasyimun mubin wa dharaba lana madzal wa nasiya khalqahu qala ma yukhli dawai ramim qul yuhyi alladhi ansaha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Men ngerti pas wete urat kecepit masih meluntir sampe nurut ngene lurus mah mana. Dengar ini nggak meneru password, tapi kadang-kadang meneru wacanan nih kak ru password, password T. Gowo ATM kak ngerti password T, dilepon ATM, orang metu duwe malah dibadok karo ATM, malah terus gendeng gendeng, longon. Apa gue kagian wiritan dari nilai ya? Gowo ATM kak ngerti password T, metu duwe opo maneh ya dibadok karo ATM. Iku mulane kadang mbah-mbah dhewe meng semelah Rahman Rahim. Alhamdulillah tuh ngono. Mulane kadang gak patek fasih tapi mandi. Le mandi iku karo paswete, nek fasih iku urung mesti karo paswet. Paswete mulane beda antara fasih karo mandi. Ya Hayyu ya Qayyum kliru yo kayuku yo ka. Yo tapi iso mlaku ndur banyu soalnya ketemu paswet, codingnya ketemu. Mana gak ngerti codingnya ya ora ketemu. Dan mlane cerita-cerita mbiyen Quran diwaca. Wa ma romaita id romaita walakin Allah roma. Go panah ngono. Binatang buruane ning kono, panahe madhep rono. Tapi pas wete wa ma romaita kecekel, menggo pelurune. Wih, golek cluk ngono. Angge mlane sampean ngerti pas wete, sampean kok wis ngerti wis elek. Wes ngono mau oleh bojo elek meneh anake metu elek meneh. Mulane sampean kira-kira elek ngono selirak lirik golek sing paling ayu. Ben apa perbaikan keturu ditolak kondo kula tak kei pas wete. Mesti diuber sampean. Ngono maksudnya diuber sampean ditutuk. Gini ngene lho. Lah ana sing bangsa ireng-ireng blenger-blenger ngene golek sing ayu. Iwe cok yo ngono sampean wis kira-kira elek ngono blenek ngono yo golek sing ganteng. Carane piye dungane? Masa ono sing ganteng ning kene dungane. Karo kiyaine gandrung nabi kok sampean kepengin I love you iki. Pasane 41 dino kene gak molet. Ngono kene gak ngono pane. Ngono. Model ini men pengin ya, I love you iki tak kei pas wete nanggonku dungani enteng lak semrintil wajal apa urung didungani wis nggo berdise nggih lho jadi ini ki ini sampean wong enom pasti ngerti udah dijelaskan bal huwa qur'anum majidun fi lauhim mahfuz kok kok hardis niku Gusti alane kono dadi ojo macam-macam karo Al-Qur'an makane sampean maca Qur'an lha iku sesuk dadi sangune ro ana lho kok ape niku biyen sing diweruhi niku ning ditutuno mriko Kanjeng Nabi mulo sampean ojo pisan-pisan adoh karo Kanjeng Nabi yo wis carane ben gak ado karo Kanjeng Nabi maca selawat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sholu 'alaihi wa sallimu taslima. Wes pokoke maca selawat sak senenge sampean arep selawatan hebak ya monggo simtu durur monggo lagu timur tengah ya monggo lagu jawa ya monggo seneng dangdut ya dangdutan. Ya Rasulullah salamun alik deneng ya Rafi'ah adfata ya jiratan ya wailal jul ya wailal jul ya wailal
lu enak. Oh, seneng. Seneng Indianan ya. Ya Rasulullah salamun alaik. Iman daraji tumhi humat aduh tumhi hur ku India lah tak kira bawonan munggo ya Nabi salam alaika ya Rasul salam anglia numpak ngono sampean kek ono ku nyanyi ojo lagu ni Arab kape wong Jawa senengan ono dangdut ini seneng ya lho ngono kei kok biyen cocok boyo ae kok tambah-tambah kok produktif blas kandrung Nabi wis wayahe ngarang lagu dhewe kok nggih ta nggih coba lagu ini cokot boyo kit biye nanti cengkeri cokot boyo angli apre apa nyuni ngarang lagu apa kan dengan kita nabiyan kan ngomong kan gaya lagu itu sing cocok sing laki loro ati kan ya Nabi salam ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika kayak ngono wong Banjarmasin niku ya Rasulullah salamun alaikum alaik ya Rafi asani wa daraj fatayati rotalalame ya uhailal ju ya uhailal ju diwal karomi sunan ampel maulana hahaha ini lagu lagu Kota Baru gunungnya Bameka Raden Kosim sunan derajat ngono lah ngerti aku lagu ini anakku biasanya sing janji gini gini Raden Rahmat mau lah apa ya bareng-bareng ya Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Maulana Ainul Yaqin Sunan Raja
Opo ngono lho, gawe lagu dhewe. Bandrungna api wis terkenal kok. Sik nganggo lagune wong ae. Kowe dhewe. Yo nggih ta? Ben Purwodadi iki terkenal kok. Oh, Bandrung Nabi, mbake dhewe lagu opo sing enak. Malaysia opo lagu opo sira. Opo kae? Kuwi jadi permadani opo. Lha iya kan nembe dina enggak ini lagune wong, ini lagu dhewe selawatan. Wong Sunda iso gawe lagu Ya Rasulullah salam salamun alaik. Ya Rafi'a syani wa niwadaraji adfadaya jiratal ratal alami ya uhailal ju iwal karomi es lilin matete kalapa muda lu kan ngono iso apa enggak lagu Banyulangit apa apa ini kira selawatan ini lagu Banyulangit sing pas itu apa lu kan nonton ngono lagu pokoknya ono banyak selawatan ini tapi kan ya sing lain ini kan iso ngono tapi Gandrung Nabi mau gak wani ngangkat ngono lagu sing kurang munggah sithik ilang begitu munggah ono selawatan iki ono lagu sing paling puncak iku ono aja dilangi assalamun muzamilun ngono kuwi kok iso ilang iku sing ditak goleki selawatan iki wis ngangkat medhun maneh rumang samu ta selawatan iku gak ngangkat enak enak diangkat terus wis munggah ngene. Ojo kater bare ya Rabbi sali ala katati kus ugahno kae laku muga terus dadi dauke kecekel kok wis gerok medun maneh ngono anu suarane elek rasa selawatan dungkel arek kaya kula wong ngaji masih serak-serak sak muni-munine apa men pun selawatan suarane ku apik bibidin ngono apik suarane kadang anggur apa ini kalau ban bledo apa talpot bejat itu ya enak masih ngapain kan begitin ngapain bibsay tapi aku raisa nirok bibsay paling ngangel lu nirok no bibsay ya na na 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 Nabi Muhammad dari kalbah luin Allah gak bila perlu nyeluk musisi perguruan tinggi seni ini kira lagu sing apik ngono ngono ora top sing keri cokot boyo angle ya mle apa nyune sekolo lah kita iki kula niku selawatan ning endi gak ono kok ono sing gawe lagu anyar kuwabe nglagokno iku gitu mulai alamate anak soleh iku pitu iki cek akeh kok kurang ya papat iku ngarang ora ono dalile kok papat pitu kurang meneh 12 tambahi gak tahu we anan karo pacare alawate anak soleh iku 16 apa ngono ngono kaping 16 yen dikongkon budal sak senenge alamate anak soleh iku 100 sampean selawatan sewengi ping 100 wis lagu liyane wis ilang kabeh kuwi to
siji loro telu ping 100 wis 2 jam gak rentek. Lha tambahi sak senenge. Kaping 100 budal nang selawat tau ambahi sak senenge ngono ae. Katau lira-lire marang wadon liyo sing wedok yo gak tau ngrebut pacare kanca. Ngono ke. Lu ngono tambahi dhewe ora padha-padha padha-padha ngarang ngono ngarang. Lu dadi pomane sampean pengin dawa meneh alamate anak soleh iku 1000. Iku tekan subur iku lho durung rampung. Nek wong tuane dar cukuke lawu. Yen gak duwe lawu padha budal mancing neng tengah dalan nabrak kucing. Gawe ngono sak sering ngono. Si suwe lah nek papat ya diludhok wis entek iku. Ngomongnya alamate ana soleh iku gak ono hitungane. Iku seneng no gawe ngono. Ono lagu ngene kawabe terkenal. Joko Tingkir ngombe dak ono ngono iku terkenal. Tak resone maca Joko Tingkir kuwi dawet ngawur ae. Jadi ono lagu. Jadi sampe gak nyontok lagune wong wis terkenal lak kelase Gandrung Nabi kok lagu gak gawe dhewe. Ngarang dhewe lagune apa? Kula mbiyen gawe lagu dibalang karo yai kula. Gara-gara selawatan lagu apa iku? Ya Badrotin, ya Badrotin tim min khaza kulla kamali madha yu'ab, madha yu'ab biruan ula kama koli. Lagu apa itu? Iku lagu macet lagi, macet lagi gara-gara si kumule. Lah, kita jadi sore lagu apa tadi? Si komo ya guys, kaya enak tadi kalau. Ono lagu iki ya panjenengan mbiyen iki wong gawe lagu iki ape-ape iki. Kaya astagfirullah rabbal baraya. Astagfirullah minal khotaya. Iku lagu iki dalai lari. Tuhan pengasih lagi penyayang tak pilih kasih tak pandang sayang kan ngoten niku. Bisa iki lagu rumahnya nih tiga selawatan ya rada bingung no. No lagu itu tua kok ono dilagono ya bi lagu ya. Di mana di mana di mana ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ono yo angel kalau lagu saya iki lagu apa saja gitu po. Sing kira-kira cocok karo lagu selawatan ini. Ini apa? Hehehe. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Yo rapate cocok. Apa sih cocok kira-kira? Lu ngono gawe sesuk. Aku sesuk nek pendosa le wingi ono beberapa wong nang nggonku takok grup selawat iku ning ndi? Golek ono jenenge Gandrung Nabi ya nang Purwodadi. Wong rambuté abang. Ono pokoke nek ono upet nek urung rambuté abang iku urung Gandrung Nabi iku. Isih kangen ngono to nek wis gandrung rambuté abang sampai kobong rambut isih. Kangen. Wong elek aku ngono to kok elek. Soale ora Habib aku ngono. Nek sing liyane kan mesti ganteng-ganteng wong gone Habib lah. Gandrung Nabi iku melek ngono pesek wonge. Kuru ngono ki pokoke. Ngono itu kandane ngono urung petuk sing iku berarti durung petuk Gandrung Nabi iku paling kayak petuk Azahir ya petuk apa ngene Habib Sapi'i berarti ya jadi saya kayak Dewi aku seneng ya selawat pucat-pucat tidak selawatan ini ya nyeneng no no ini kalau lagu slang barang ngono itu gitu aku gak mau menjadi
Ya Nabi, ya Nabi salam. Yo mamanya nek ora dikarang nek ora ahline yo ora iso kula. Ya la yo ngge sembuh karepmu. Aku seneng dilok kadere Nabi tek guru ngene wae. Ngene iki yo kula sing gumbul Gusti Allah ilang ngedum. Ngene iki yo penggemar e ono iki lho yo. Ya Allah, lu ditelok apane? Iku Gusti Allah ilang ngedum iku mlane kadang ya kan mesti tapi-papi pun ganteng-ganteng ngono iku yo rada pantes ta ngene. Ngono iki. Ngono iki yo aku. Mari kita naikkan tangan. Iya. Ya Allah Karim. Ibu Bayi. Muhammadun Muhammadun Syafiun. Ada ngarang ngono karo kula enggak. Oh, karangane dhewe. Aja cecel tak krungu ya. Sopo ngerti aku iso niru. Kon aku iso niru tak gawe dhewe aku. Tak gawe grup dhewe cek gak payu. Muhammadun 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 Nabiyuna Muhammadun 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 Syafi'una sampai tuwe gak tahu ngitung. Lho ngono gaek sing bae meneh, aja dicithok ngono. Tata gua ape dhewe. Sing kira-kira tapi tutukane sing isih kurang anu lho. Tuku-tuke kok jeme siji tok papat. Lha lha meji dicithok. Tukudung ngono. Ah kurang seru. Terus nganggo alat musik sing tenan komplit. Aja mek pira mek 12 kurang akeh. 100 wiro. Tung. Lah wis kadung kok drame ya aja siji. Ku kendhake apa jenenge drama apa kuwi jenenge? Bas aja siji. Pasti ku senare papat. Ya papat minimal engko disinkronke.
Nek ada duit gampang ngono kok tuku. Lha jadi bahasa iku bahasa iki papat. Ngono. Dadi wah nyenengno rumah irama we payu apa mereka gandrung Nabi. Lebih lah beliau ngono cuma isi cinta ngono. Dan nah aku seneng Hongkong itu mulai bahasa dari papat. Lebih syaroy kan cukup. Pira sih bahasa cinta kan? Bahasa cinta 3 juta lah aku nengok kok no ya ison. Ngono. Gampang namamu bahasa cinta 3 juta. Gampang, nek telu tak pikir to larang lah. Enteng dodol wedhus papate cukup. Dus ku loro tak cele cukup. Lah iya ning ngono to, tapi wong gak ono sing nang Jogja ya kata keki. Ono sing rono aku njaluk bas siji tak keki yakin mbak aku. Nek njaluk rono ping telu gak njaluk rono kondo kula pengin bas malih. Tak tukokno, tukak turu. Sampeyan seneng sing musike akeh ha? Terus andane kok. Dengono, tukokno ngono ta. Tung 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 sisan kadung alat musik selawen sing akeh, sing akeh, sing gak mulai ya sapa? Wis dikritik wis menengo ngono ae anger pokoke anger sing ning ngarepe seneng lah wis kritik kok dirungokno gara-gara kalah tanggapan ngritik wis wis tah ngono kok dikritik aku dikritik ya wis meneng ngono ae jemene sampean aku ae dikritik kok gak nganggo musik wis dikritik gak nganggo musik ya dikritik nganggo musik ya dikritik sampean ngising kesuwen ya dikritik wong pokoke wong gak nuwung bener e wong jajalan kok cinggotmu loro ya dikritik wis dawa akeh ya dikritik cingkrang ya dikritik ora cingkrang ya dikritik son wis apik kaya ngene ya dikritik sing ngeng sing apa kanon tek wong pancen lambene menungso aloke napa sik epo wong jam 1 ngono sampean pengen medhun ta boten wong sahur ngono lho gampang caca iki wis biasa tenang sik wong jam 1 sahur iki jam 4 akhirkanlah sahur tenang itu aku lho kok Jakarta rene wong Purwodadi iki lho kadang gak tak parani iki kalau tak parani aku sampai sepatunan gara-gara kok Jakarta ini. Wedah lungo nek sing wae alat musik iki. Seneng aku nek tung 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 tung. Nek bab dikritik nek wong kaya joget ya dikritik, gak joget ya dikritik, kok gendera dikritik, gak kok gendera dikritik. Sing penting gagang pancinge payu lah wis. Nggih, Mas. Ngono sampean dandan alis kecilien ya dikritik, kekandelen ya dikritik, nggo wedak ya dikritik, gak wedakan ya dikritik. Wong menungso niku lupute nyacat. Iki terusane sing gawe. Ya lupute nyacat ya nyocot. Wong menungso kok dadine dikritik, wong Qur'ane lho dikritik, Kanjeng Nabi lho dikritik. Itu kehidupan. Jadi wis ojo kaget. Ono kurang asin ya dikritik, kasinen ya dikritik, banser ngadeg sak menusuwe niku lho dikritik sing nasi bungkus sing apa. Dadi mlane anggere wong kritik saduk lambene wis. Anggere kate cekel polisi ngono. Ngono lambe gak ono entek. Sampeyan ngurusi lambene wong. Wong nek wis gak ono sing kritik berarti wong gagal. Sampeyan wis kuru elek dikritik-kritik tambah alhamdulillah. Jam siji tenan ta iki? Mosok. Jam polisi ta. Mati kok. Lagi jamku malah gak ono. Wis ta. Kaji ya sering ya sahur mangan kok dipikir aku mesti gawani ya iwak penyek
iwak peyek seko cakung sampai tuwe sampai tuwe nah, sembuh karo aku laku-laku ngono sekarang ngerti ku di batas kota ini. Ya yes, tak dungak nus tuwe barokah setelah manfaat simba-simba sing sampun ngrumili kita panjenengan sedaya ditampi kalian Allah sesuk sampean kabeh awak dhewe nyusul kanthi husnul khotimah syafaati karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alaihim maladhallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin. Hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amah wa kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma afzah alaina fudukhal 'arifin. Bi hikmatika wa nusulana rahmatak wa dzikrina wa nasyidu kubutaka ya Allah. Ijal lana tana dzurriyyatina dalamina al-malil khair wa ibada masmul qiyamah. Wa'asri maqasidana maqasidun al-akhir wa rizqun halatun bain wa'asidun al-abayna umatina masyaykhi masyaykhina wa jil masyayk jatis amin nambuan Allah maghfir lahum arhamhum abimfanhum Allah maghfir lahum lathafdina ba'adhum maghfir lahum Allah maghfir lahum qabr matamiratil jinaan Allah maghfir lahum matamir jamil al-qubur minal ilahi lallahu muhammadur rasulullah fi aqlan ma'in narjila rabbika radiyata marudiyah fadkhuli fi ibadah wa jannati rabbana atina amilatunka rahmah wa ayilana min amlina rasyadda wa ayilana min amlina rasyadda wa ilmina rasyadda Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin bismillahil fatiha ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bil muhaimin.